negeri ki ya. Asu. Apa dia? Asu. Model sing saiki kekinian sam. Kajen hari ini sam. Banjir. Lha kok lek dhewe ora puterane sisan. Mori kaya rada abjad kan mau ngerem. Alhamdulillah untuk ijur lur. Ganti sing jarene kodok sing bergerigi. Nek salah yo di komen, aku yo ora ngerti sing penting retok ngono wae lah. Wis yo kaya ngene iki. Api. Api-api lho. Oh, iki tunggul. Nek lurus jodoh do, aja bingung wong kajen nek lurus jodoh bingung. Oke, Sam. Sam manut. Harinya cerah. Tapi gua ngomongin. Ini ono toko anyar dok pangestu dok. Aku. Dia kan pantai pantai kota. Oh iya iya iya. Pemasangan tensioner. Ora iso kakean teori ya, pokoke nek pengen masang rene wae lah nek gone kodok garage. Bisa untuk konsultasi spesifikasine sing penting ora soal ati, kok diremo. Soal barang-barang mati di ini song kayak solusi ini barang-barang urep di ini sih mati perasaan. Nah, yuk. Jadi soalnya yang gini. Prosesnya berapa menit dok? Semenit rano ya. Rano. Sing suwe itu nuruti karepmu ya. Kayaknya murah.